majikan. Ning bapa didik. Sopo sing mau didiki ora ngerti. Calon ratu. Wani didik tak poklek. Ngomong di kongkon paimen. Nek dikongkon aja gelem. Aja gelem. Nggih. Dikongkon angger manut. Pengen loro kok piye? Mboten. Lah nek kowe ora kepen loro, bali aku manut. Mun tak balik nang ngoten. Kok balik piye? Penak temen. Wis mirang-mirangke. Aku ning ngarsane Kamar Prabu. Cah. Aja. Oi. Iya. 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 Oi. Iya, kale. Oi. Iya. Iya. Oi. Kaya-kaya iki wis ora dunya. Pun mboten enten sentek iki. Kula luwe becik tinggal lho. Ngoten. Ben magar. Waduh gugur. Turu teka kene. Kesel melayu, Man. Loh. Rayi mek montrot kabeh iki, Man. Man, tangi, Man. Ayo. Loh. Kan kok borong ngecat kok. Kowe dadi anak buah Joni. Nakalan men. Kok nakalan niku? Kowe mlayu aku ora mbok jak. Aku duwe ilmu bajing mlumpat jedhik. Lacing. Kowe sing kurang cepet kok, Bang. Wis tak golekno tombo, tenang ae. Sikilku iki urung kuat gendong kowe. Urung kuat gendong kowe. Engko tak golekno tombo ya. Ayo, men. Lho kowe kok wis iso ngadeg aku mah. Wis, men. Piye? Aku ape mbok lurokno tombo. Tak golekno tombo, tak lurokno tombo. Nek wis mari, mara goleki bojo meneh. Nek aku dikepruki neh, tak golekno tombo neh. Nek wis mari, goleki bojo meneh. Nek dikepruki neh, sik keterangane ditanggap neh ta ora? Nek ditanggapne ya ditutupno. 2026 wis panjer kok. Wis panjer. Berarti bacutane Giman Paimin dadi ratu. Wis nek ngono dibari. Ayo men. Lho, urung kok bar. Tak golekno tombo ya. Aku aja kuwatir. Gendang ya, men. Sikilku urung kuat. Men. Piye? Man, lho. Giman! Giman! Dadak ngerti sapa aku. Aku ning ngendi Kang Awursari? Ora ana telu loro mung siji aku. Malu aku. Panjeriting bocah wadon. Bareng aku mlebu jero taman putraku Warasari ora. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Yang putra Anis ora mung trima Anis ning dibradat dening pawongan ora tanggung jawab.
Mula ing kene aku bakal ngedekake Grisari Mboro. Sapa kang bisa ngendurake putraku Warasari yen priya bakal ndak gaupake. Kula. Ya.